mancing ora uli-uli kudune donga, kudune donga disit kena ya. Miki sori lur kameramene guyu-guyu baen. Siki berdoa maning. Bismillahirrahmanirrahim. Niating seunang dina jemua. Mancinge maksude. Mudah-mudahan berkalan barokah sing pada lagi tani mudah-mudahan cepat berbuah sing lagi nandur taruh para bunga yang ono ora yang ono bodoh-bodoh ah salah dewek barang gawe barang-barang ya mbok iyalah ono lah wis lah kayu bebel lah wis bismillahirrahmanirrahim bur aduh angel eh salah wih urung di wewi ya ya mudah-mudahan udah lah. Strike lur. Kowe mbok bener didongane Uli. Bener dongane manjur aja kalah ya dongane kowe, terutama mau arep apa-apa dongane disit aja kalahin kowe. Ora pertama kan cilik disit gua suwe-suwe mbok babone ora ngerti. Ya wis lah kayak bebek kayak Uli siji lumayan. Kena gua atok-atok. Duh kowe nyantel-nyantel banget maning lur kowe pandungna cantelane kowe apik banget mbok. Mulane sing arep pesen castingnya aja kelalen. Nang kotak tulis nang kolom deskripsi ya, ge. Ampuh banget pokoknya dijamin. Top Marco top. Lur terbukti mbok umpane ampuh aja kelalen nek sing kepengin pesen umpan bogo kae iki ge engko ditulis nang ngisor ya nang deskripsi ngisor oke terbukti ampuh tuh ge goleng ucuri ngantekan angel ge kepriwe ge we mbok oke lur matur suwun. Mantap lur. Samberane mantap lur. Weh lur, pandengna semakin hari semakin jos, semakin gede. Oke lur. Bocoli disit. Kenceng banget lur kowe pandengna lur. Pancingane ngantekan nojos mengduwur. Oke lur aja kelalen ya sing jae sing arep pesen umpane nggih. Engko tak tulis nang isor, nang deskripsi isor, oke. Okay? Ora iso mungkin gagal lur, be. Aduh jangan eleh. Kowe nyopot kepriwe maning ya. Lur, yuk kita pindah meng lokasi singkeloro. Kayak-kayane kenang-kayane wis bugone sepati arang. Wis ora pati akeh. Mumpung si awan yo urung pati sore banget. Ayo kemon. Markijan, mari kita jalan. Thank you.
Jel pindah mung pojok kene, Dur. Menawa-menawa. Gede, gede, Wan, gede, Wan, hati-hati, Wan. Alon, Wan, alon, Wan, alon, Wan. Wis, gila, mantap. Alhamdulillah. Perak, Wan, perak, Wan, kene, Wan. Alhamdulillah, Lur. Strike hari ini, Lur, ora sia-sia, Lur, weh. Wih, babon, Lur. Mantap. Mantap, mantap. Ini, ini. Awas hati-hati, Wan. Tiba. Tiba, oi. Lur. Ish, gede mantap. Banget, Lur. Eh, Lur. Aduh, Chan. Eh. Jos Margondo, sokane. Salam-salame go sedulur kabeh lah ya. Salam-salame go sedulur kabeh ke Lur, pokane ora sia-sia. Ana dikai kene Wan, dulang. Tinggi suara kae iki ya. Duh, mantep yakin jos, warko jos gedene. Sampingnya dulang. Wih. Gemeteng apa kuwi ya gedene? Gemeteng kayane ge. Kaya wit gedang kok wit gedang apa kuwi wis? Kayane kuwi dibandingna karo gedang kuwi Lur. Oh iya. Oh ini jos lah kecubu garam ini ngerti bok Lur. Iya mantep banget yang samberane pokoknya orang patut orang sia-sia ke tempat castingnya jong mantep ki ya lahannya yakin gue rawa berarti ki ya rawa ya Lur wih sudah jos lah ya jos iya boleh-boleh kesok ya kapan-kapan mancing melutang kayak ini ya apik ya iya deh kesok ya ke Lur wih gede banget oke siap alhamdulillah karena misuli urung kang ana wong dorong barang e gelem beli gedhe ning dilewan wis mantep banget kowe. Wih. Iki mantep jos. Kowe karo rompan sing eyek-eyek apa? Khusus apa? Ya jelas sing eyek-eyek kaya B kaya iki. Oh. Mantap. Jos isi top-top lah, mantap. Top lo warna jos. Nah, wis oke. Oke. Dorong lemane Lur. Mudah-mudahan uli maning ya. Aja dicitok kena golamu. Oke. Siap. Sip. Oke, matur suwun. Udarilah. Bismillah. Ke Lur, uli Lur ke. Gede banget pokoknya. Wih, mantap pol. Wih. Ih. Wah, kayak kayak kena apik iki, Wan. Iki gambar truk ya. Nggih. Putu pinggirna. Nggih. Wis gede we ya bener. Gede banget kok lofokna kepis di sit. Plus. Wis. Mancing maning Lur, dongakna maning Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Lur. Ke berhubung wis sore. Mendingan balik bayo wis arep maghrib mbok wis peteng banget kok kuli siji ora apa-apa alhamdulillah lah sing penting bersyukur wis duwe rezeki ya ajak kalian bersyukur ya Gusti Allah gampang esok dilanjut maning mancing bogone nek wis kira-kira mandan jos maning siki mbok ke bogone iki padha ngungsi apa iki padha kondangan ora ngerti esok mbok wis ora kan gelemangan ya oke okay. Matur sewun gue sedulur kabeh kowe sedulurku kabeh sing wis padha nonton videone nyong. Aja kelalen, tutna terus videoku selanjutnya. Oke, terima kasih. Koma matur sembun, kowe sedulurku kabeh. Dadah. Assalamualaikum Lur, selamat siang kembali maning bersama channelnya Putra Petualangan Lur. Dina wingi nang lokasi sing sama tekurek-ureki ora kena siki gari tepancing ya Lur. Ya Lur. Oh ya Lur, mbok arep ana sing butuh umpane Lur. Oke, castinge.
engko nang nyontek tulis nang kolom deskripsi ngisor ya lur, nang ngisor kene ge. Oke. Sewurunge mancing berdoa dulu lur. Bismillahirrahmanirrahim. Niat mancing nang dina Jumat. Mudah-mudahan berkah lan barokah. Sing petani mudah-mudahan cepat berbuah. Sing agi nandur taru para bunga yang ono ora yang ono lah. Salah. Lah, aduh, bisik kayak lah.